Menika wawasan kitab Tommy Tubijan kasebut panjenenganipun Rama Kyai Asnawi wekdal saha panjenengan kala aturaken sumangga. Kangge kawula assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma ka'adatina inda iftitahi majalisina wa nakhussu khusan jami'i ulama'i wa awliya'i hadhil qaryah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Iki pundi nggih? Lan Sahifah sekawan wal ba'si wal khamis. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa syu'batul khamisatu utawi cabange iman sing nomor gangsal al-imanu yaiku ngimano bifana il alami kelawan sirnaning alam ad-dunyawi kang bangsa ngalam donya. Dadi donya niki mangke sirna ical kabeh hancur lebur sedaya diganti alam akhirat. Al-ulwi padha uga ngalam sing bangsa dhuwur kados srengenge lintang lajeng planet-planet kabeh langit. Wasufli lan ngalam ngisor bumi sak mengandap mangke hancur sedaya digenti panggonan sing anyar kabeh. Wabil yaumil akhiri lan iman kelawan dina akhir diwestani dina akhir mergo badane iku wis dak ana dina neh-neh yaiku dina kiamat. Sing nok neraka bakale peteng selawas-lawase nanggene mangsa sing dak ana pole, sing teng swarga padang selawas-lawase dak bakal ana pole. Dadi aja dipikir. Nek kula jenengan mikir malah bingung sebabe barang ra ana pole kok mbok pikir. Sementara pikiran ana pole. Lah dia aja dipikir. Dimana selesai. Ngimano kelawan dina akhir dikawiti kelawan tekane dina kiamat ma'ama sertane kabeh perkara istamala kang mengku apa dina akhir alaihi ing atase ma. Dadi dina akhir sak sedaya peristiwa sing ana kedah diimanake. Rupane minal jazai saking piwalese ngamal. Dadi sedaya tumindake manusa, kewan, jin, setan, malaikat diwales kabeh. Lah kewan kok leren diwales wong bakale ya ora ana sing nok neraka ya ora ana sing nok swarga. Kejaba siji loro, ana sing teng swarga asune Ashabul Kahfi. Manuk hut-hute Ratu Bilqis, semute Nabi Sulaiman, ontone Nabi Soleh niku diantara kewan sing tutuk swarga. Lagu apa kewan kok dibales kanggo ngetingalaken adile Gusti Allah. Dados nok donya iki kok ana semut nakal nyokot kancane benjing teng mriku nggih diwales dicokotno angger wis impas karo-karone dadi lemah. Pitik sing metoli kancane benjing diwalesno kon metoli nek wis impas dadi lemah. Wedhus, sapi, semut, lamuk kewan sing gawedhi-wedhi dibalesno kabeh ben wong kafir doroh.
Kaya ngene iku lho adile Allah. Nggih. Piwales manusa diwales, jin, setan diwales, malaikat nggih diwales kabeh. Wal hisabi lan diitunge ngamal, tek ngamal apik, tek ngamal elek sedaya dihisab. Mulai manusa sing pertama kali yaiku Nabi Adam, jin, setan sing pertama kali, malaikat sing pertama kali, kabeh dihisab kabeh. Allah ngisab makhluke kabeh namung setengah dina. Dadi yo ora trimo cepet. Nah, makhluke iku pirang atus triliun Mas, pirang ewu triliun. Malaikat niku mawon wah wis ora ono sing iso ngitung. Lah niku benjing dihisab kabeh mung setengah dina. Oh kok masuk akal lo kang semono dihisab dihitung kok setengah dina. Ya luweh masuk akal. Allah nok donya wis gawe contoh. Jenengan nate pirsa napa komputer, laptop, cilikane HP. Laptop, komputer sing datane 300 giga upama. Iku nek disetel alon-alon 300 giga iku nek rupa video ya watake ya 3 sasi. Gek bar le nyetel iku mau. Kira 300 giga. Nah, bareng dihisab ora ana semenit. Ling ngisab piye? Data 300 giga iku dipindah nok flash disk sing liya. Srit orang ngasek semenit 300 giga wis pindah ring flash disk sing siji. Lho iku siji bener dak ana sing keliwat. Tek gambar, tek foto, tek suara, ngasek video iku ana semut lewat ya katut ora kok keliwatan udah. Pokoke sing ana nok flash disk sing siji iku mau utawa nggone memori sing siji iku mau semenit pindah ring memori neh sing siji tanpa ana siji sing keliwat. Lho niku gambarane hisab. Jadi Allah ngisap makhluk ya wah ora trimo sediluk banget sediluke. Nah niku Allah wis gawe contoh. Nek manusa wis iso gawe alat ngisap ngamal sing nek dilakoni 3 sasi mau disetel alon-alon kaya mlakune film bareng dihisab mok semenit. Ku contoh. Wal mizani lan timbangan ngamal. Menurut setunggal pendapat timbangan ngamal iku beda karo timbangan donya. Timbangan donya iku sing abot njondile mengisor ta mendhuwur. Teng pundi? Mengandap, nggih. Kapan sing menang malah menapa? Njondil mengisor iku nek timbangan donya. Bandul sekilo mbok dokoki gula sekilo punjul saon jondile ring bandul ta ring gula? Ring gula. Berarti gulane menang luweh abot. Endi sing luweh abot jondil mengisor iku timbangan donya. Timbangan akhirat boten. Sing menang malah jondil mendhuwur. Menang kok mengisor, menang ya mendhuwur. Nggih. Jadi nek dosane karo ngamal apike akeh dosane sing ditimbang nggon bagian panggonan dosa iku njondil mendhuwur. Dudono nek sing elek menang. Nek akeh ngamal saene timbangane sing didokoki ngamal sae njondil mendhuwur. Dudono nek sing apik menang, mulane mendhuwur. Niku timbangan akhirat. Setunggal riwayat ngoten, setunggal riwayat padha karo timbangan donya. Wasirati lan wat sing dipanteng mulai ora-ora mahsyar ngantos dugi swarga. Sing diijini ngencik pertama
badhe mlebet arah swarga niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku wat namine. Digambarake lembute ngungkuli rambut, landepe ngungkuli pedang sing paling landep. Waduh masyaallah. Iku nek mlaku langsung seret sigar awak kira. Maknane wong sing ngamale sithik rekasane lir kadya nyebrang nguwat barang sing cilike sak rambut ran landepe sak pedang. Nah nembe dinciki sikile terus kaya di sigar dadi loro kira. Ku saking rekasane. Wal jannati lan swarga. Swarga iku perkampungan sing dadi omahe wong mukmin. Mulane wong pancen omahe dak bakal metu teka swarga wong mukmin niku. Dene ana wong mukmin kok ana neraka, wong pancen ora omahe ya bakale metu. Nek neraka omahe wong kafir, wong pancen omahe ya ora bakal pindah neraka selawase iku sing wong kafir. Dene wong mukmin kok ana sing tuk neraka mboten dangu. Mbah satu saat tetep pindah ring swarga. Mergo swarga iku darul mukminin, omahe wong mukmin, nek neraka darul kafirin, omahe wong kafir. Ana kelompok sing nok tengah-tengah, ora nok swarga, ora nok neraka, namine ashabul a'raf. Sapa sing ngenggoni wong sing ra ndedus ora ndek ngamal apik, diantarane nuwun sewu tiang-tiang sing idiot. Idiot iku ora tau dosa ning ya ora tau ngamal. Ya ora diwarai ora paham apa-apa. Dados sedaya peristiwa dina kiamat lan rentetane dina kiamat niku kita sedaya kedah iman. Teng mriku wonten malih sing dene telaga nginume umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku benjing Kanjeng Nabi sing nunggoni. Fa qaulun nazimi bi rabbika bi fathil kaf ma akhadh filha wa qauluhu wal malaika wal malaiki bi kasril kaf ma akhadh filha wa qauluhu wa biyaumi lawan lafal biyaumi bil jarri ma akhadh fit tanwin wa huwa tanwa tanwin niku afsahul wa fasih li idhofatiha krana diidhofahnone lafal yauma lil jumlatil fi'liyah marang jumlah fi'liyah al mu'rabati kang mu'rab ora mabni. Ning upama dimabnekno fathah ya oleh-oleh wae. Wa yajuzulan wenang bina wa mabnekno lafal yauma alal fathah te mabni fathah fi mahalli jarin di mahal jar. Qala an-nazimu dawu sapa ki nazim wal ba'si wal qadaril jalili wa jam'ina fi mahsyarin fihil khalaiqu tahsyamu wal ba'si lan kita wajib iman kelawan ditangekno sangka alam kubur. Alam kubur ya bener, alam barzah ya bener. Setiap alam kubur mesti alam barzah, nek alam barzah durung tentu alam kubur. Nek alam kubur iku mayit sing sempat dikubur. Nek alam barzah mayit sing manggon no alam sing misah antarane ngalam donya karo ngalam akhirat. Tek dikubur tek ora dikubur kabeh mlebu ring alam barzah. Gocok ana wong mati sing ora dikubur nggih, mati kobong ngasek resik karek awune korak-karek akhirnya ora dikubur. Mati kelelep pangan iwak niku besok nggih ditangekno malih. Paling nangekno piye ya dikelompokno neh. Jadi wong sing mati klerem dipangani iwak cilik-cilik, pritili ngasek resik balunge dimplok iwak paus. Upama nggih. Terus iwak sing mangani
Napa mayit mau sing iwak pindang ana wong 20.000 iwak pindang sing ngrokoti niku umpama sing iwak urang 30.000 iwak urang iwak sing cilik-cilik malah iku ndung mayit mau nang ndi genten pindange dijolo wong urange terine dipangan wong terus mayit mau nang ndi lah wonge mati dipangan macan macane mati pangan sindat mayit sing pertama mau nang ndi mung pangke nggih diuripno neh lha ngluru piye lah wong Gusti Allah kok Gusti Allah iku wandikan kene innallaha ala kulli syai'in qadir jenengan nate ndelok film sing omahe mbledos nate terus disetel alon-alon kurak karek botone pasire mui berlembut kabeh bareng diputer neh leng muter balik srut dadi omah dhuwur nate pirsa ha mesine gaenane manusa iso ngono kok napa malih Gusti Allah iku Allah nang donya gawe contoh kaya ngono kuwi omah diledakno diar ora karek sak geteh-geteh ilang kabeh bareng filmnya dibaleni srit jegagi omah komplit sak menusane nggih pawone ya ana piringe sembarang ana kabeh balik utuh neh menusa benjing ya ditangekno saka alam kubur alam barzah ya ngono kuwi wal ba'si lan tangi sangka alam barzah kenging alam kubur kenging riwayat ingkang masyhur menusa bakale ditangekno nganggo awak sing dienggo nalika nang donya niki mboten digekno awak anyar mboten senajan wis mritili dipan semut semute pangan napa pitik-pitike pangan macan macane pangan ula-ulane pangan menusa menusane pangan semut mubeng nglumpuk meneh dados setunggal ora ana sing keliwat senajan siji lah matine kabeh makhluk termasuk malaikat jin setan iku nalika malaikat Israfil nyebul sangka sing pertama malaikat Israfil niki sangkane pun dimut niki nggih karek wonten terus muati kabeh lah sangkane telomprete iku cuanggih niku ora bakal macet mulane tak pacake lingkul macet wacak malah mati kabeh lah sangkane malaikat Israfil niku ana bolongane sak jumlahe nyawane makhluke Gusti Allah sak ngalam donya ana bolongane sedoyan wah ya aja dibayangno gedene begitu sebul sruet niku nyawa mlebu dhewe-dhewe nang gone bolongane dhewe-dhewe lah mangke sebulan sing kedua nyawa niku metu teka bolongane dhewe-dhewe nututi gembunge dhewe-dhewe ora bakal ana sing keliru ora kok nyawane solikan mlebu ring awake solikin noda kacek A karo I nyawane solikah ora bakal mlebu nang nyawane awake solikati wah iku kepiye lho wong Allah kok nek donya ya dikeki contoh kok jenengan gadah HP ra burung internet ngirim data 10 juta data alamat sing dikirimi beda kabeh ra ana siji sing padha ditutul jret mlebu kabeh srut nek kotake dhewe-dhewe ora ana sing keliru lho iku trimo alat gaenane manusa wis canggih kaya ngono ana dadak solikin ditelepon keliru nomere solikan betul enten dah, monggo kacek A karo I, ora bakal keliru niku. Lah benjing nggih ngoten niku manusa.
ditangekno sangka alam kubur utawa alam barzakh. Dijengakno barzakh maknane pemisah, mergo alam barzakh iku ngalam sing misah antarane ngalam donya karo ngalam akhirat. Mulane tiyang no alam barzakh, no kuburan, alam kubur iku ijeh mambu donya ning ya wis mambu akhirat. Mulane mergo ijeh mambu donya tilak-tiliki. Ngoten. Nek kepethuk ya uluki salam. Nek mulai ya disamoi. Pun nate dulipane. Akhir malam Jumat le mulai lah sampean ra roh ra. Nangis drengingi. Aku udah mbok wacana Yasin nduk tak tinggali omah warisan semono kok anggere mbok nggan-goni ra tau eling aku. Pun nate dipethuki. Pun tak dereng. Pun. Masya Allah. Sing ana alam barzakh mergo ijeh mambu donya. Mulane ya cok ngetak-ngetok, cok metu. Mergo ijeh mambu donya tiliki, mergo ijeh mambu donya kirimi. Ning aja mbok kirimi ayam goreng, mergo wis mambu akhirat. Kirimane napa? Yasin tah lil soda. Oh, tumbas-tumbasake tanah wakaf. Iki carane ngirimi. Jano alam barzakh. Wal ba'silan iman kelawan ditangeknone kabeh makhluk sangka alam barzakh termasuk malaikat. Kok malaikat nggih pecah. Sedaya pecah kejawi namung Gusti Allah. Masya Allah. Kullu man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Nalika malaikat Israfil nyebul sangka mati kabeh. Semua malaikat sapa kabeh mati kabeh. Kejaba papat. Jibril, Mikail, Israfil, Izrail. Lajeng malaikat Israel dikenjabut malaikat Jibril, malaikat Mikail, malaikat Israfil. Jabut seret. Kalek sinten? Malaikat napa? Israel. Dijawi Allah wis kono nyawamu jabut dhewe. Akhirnya mati kabeh kantun Gusti Allah. Lajeng Allah dawuh limanil mulkul yaum. Ayo nek ngene iki sapa sing duwe kerajaan dina iki? Ya ora ana sing jawab, ya ora ana sing jawab. Akhirnya Allah jawab piyambak lillahil wahidil qahhar. Kantun Gusti Allah. Lah mangke terus ditangekno malih. Wal qadari lan iman kelawan pestene Allah. Qadha qadar. Sedaya perkawis sing wujud makhluke Allah, tek langit bumi sembarang kalir manusa setan jin kejadian napa mawon niku sampun ditentokno Allah ling nentokno nalika teng zaman azali. Zaman azali ku zaman sing dak ana kawitane, dadi aja ditakokno ndek kapan Kang wong wis dikandani ra ana kawitane kok takone napa ndek kapan. Ya percaya ngono ae selesai nggih. Dados apa sing kita lampahi ki kabeh cocok karo sing ditentokno Allah. Cuma kula jenengan ndak bakal ngerti sing ditentokno kaya apa kejaba nek wis terjadi. Mulane ndak oleh wong lapo-lapo terus alasan qadha qadar. Mboten angsal. Mak kowe ku piye, Mak? Lah apa, Pak?
Ya ndekmu kok tak kandhani kemujane mbok ngenekno lah orang ngono. Lha wong wis qadha qadar. Nek sing wis terjadi oleh. Nggih ta? Mergo wis dadi ro nek qadha qadare ngono. Ha nek sing durung terjadi dak oleh alasan qadha qadar. Dak mbukae no Pak wong beras wis entek kok isih turu. Ora kabeh lek qadha qadar kok. Kone aya ana dhuwit lek ana dhuwit terus turu. Lah ki retino qadha qadare engko ana dhuwit ta ora? Ngodak re, ate mbok tinggal turu. Nek qadha qadar pancen nggih, cuma sing durung terjadi ku ora ana sing dikandhani lho. Mane manusa kon ikhtiar. Ayo mbukae. Lapa mbukae? Lho, dak ben di dhuwit. Lho nek qadha qadare ngono lah mesti duwe. Akeh kok reti nek qadha qadare ngono. Nek sing wis terjadi ya ndek ingi aku ndidit semene lah kuwi omongno qadha qadare ngono. Lah sing durung dak oleh. Mulane wong keset kok alasane qadha qadar ya keliru nggih. Dak salat Kang. Qadha qadare ngoten kok Pak. Nggih, rumangsane ahli tauhid nggih. Esuk-esuk turu sing wedok mara Pak beras entek sebenarnya entek dak ngembukae ora pokoke qadha qadar kene ana duit ya ana duit sing wedok melu turu sisan nang pinggire jam 11:30 nglilir dak masak mak wetengku ngeleh ora qadha qadar kok kene ana sego le ana dhewe akhirnya mati kabeh ra non gara-garane barang urung terjadi kok muni qadha qadar numpak motor tiba mburi ana truk buantere ra karuan qadha qadar Gusti nek ora wayahe mati lek ora mati aja terus ora gepeng kowe nggih qadha qadar ku mesti tapi ora kena dienggo alasan barang sing urung terjadi. Uang niku dikon iman mulai Allah, malaikat, kitab, rusul. Terus napa mau? Dina akhir kiamat saisine ana tangi saka alam barzah. Terus ditutup qadha qadar nomor 6. Malane rukune iman jumlahe wonten pinten? 6. Wal qadari lan percaya kelawan qadha qadar al jalili kang agung. Wajam inalan dikelumpukno ne kita fi mahsyarin ing dalem panggonan ngumpule makhluk. Hasrun iku nglumpuk, mahsyar panggonan nglumpuk. Terus diarani ora-ora mahsyar. Iki wong Jawa ben nek ngomong gampang. Ora-ora mahsyar. Nek basa Indonesia padang mahsyar. Fihi ing dalem ora-ora mahsyar al khalaiku ta para makhluk kabeh tahsyamu iku padha isin padha wirang. Kula jenengan do isin dhewe-dhewe. Lah kok ora isin ku piye wong ngarep ana mertua, kiwa ana maratuwa wedok, mburi ana bapak ana ibu, ngarep ana bojo, tengah ana anak, nggih, nglumpuk kabeh. Ana gurune, ana murite, ana jeragane, ana karyawane. Terus dibuka si fulan tahun semene, bulan semene, tanggal semene, jam semene, nglakoni ngene. Waduh, ana mertua, malah kadang njipuki duwite mertua. Diwaca kabeh. Kok ora isin piye? Videone disetel kabeh, roh kabeh. Sing wedok lho Mas, kowe jebul ki mblubutem ngono kuwi. Genten sing wedok disetel, Dik. Dadi kowe ngene iku Dik ndek mben. Ora trimo isin. Nggih. Fi masyarin dikumpulake nang ngene ora-ora masyar fihi nang ngene ora-ora masyar mau al khalaiku ta kabeh para makhluk tahsyamu iku padha wirang padha isin. Zakaron nazimu nutur sapa kae nazim fi hadzal bait ing dalem iki bait nutur
salah sasyu'abin ing telu pira-pira cabange iman. Faqala mongko dawuh sapa musannif ala naslima ing atase runtute dawuh takut dampak kang wis dhisik. Wa syu'batus sadisatu utawi cabange iman sing nomor 6 iku al imanu ngimanno nek bi annallaha kelawan sedune Allah yab'asu iku bakal nangekake al mauta ing kabeh makhluk sing wis do mati. Lah nalika ditangekno mak bejudul metu saka alam kubur mesti dikancani wong liya. Sinten sing ngancani? Ngamale dhewe. Dados nek tiyang niku kafir sing metu saka kubure dheweke karo wong sing rupane weli medeni ambune buadeke ngungkuli buatang sing paling buadek. Nek tiyang mukmin sing salih metu saka alam kubur dikancani wong bagus, ganteng, wangi. Begitu mulai digiring nang ora-ora mahsyar, kanca sing ngancani mau yaiku ngamali dhewe-dhewe terus macem-macem. Ana sing mergo dheke ahli ngamal apik, kancane mau muni, kowe nek donya tak kangelno gelem. Wong do jalan-jalan kowe tak kon salat. Wong do muka ngombe seprit, ngombe es degan, kowe pijer angger klomat kelamut rawani muka. Wong do wani ring wong tuane, kowe bekti ring wong tuamu. Ha kowe saiki dadi aku iki ngamalmu. Wes ayo nang ora-ora masyar tak gendong. Wah. Wes nikmate kaya apa nggih. Lah wong kafir, wong mukmin sing ngamale welek sing dereng di ngapura Allah dikancani wong sing banget eleke, banget badeke, banget megilane. Terus muni, kowe nek donya tak njaluk mendem tak turuti mendem, kowe kepengen ngapusi wong turuti ngapusi wong, kowe kepengen zina turuti zina. Saiki dadi aku iki, aku gendong. Wah, Masya Allah. Melaku tok iku sangele sakpol teng ora-ora masyar malah ngamal eleke njaluk gendong. Abote saabot-abote. Ora mlaku ora iso. Dadi mbok wado kaya apa tetep nglumpuk kabeh teng ora-ora masyar. Soale napa sing giring niku geni. Angger rasa-rasa keselamat bokonge nyos ngingkik meneh. Tur ora nung berpakaian udo kabeh blender. Dadi angger rasa-rasa suwonyok geni, ngingkik malih. Lagi alon-alon rasa-rasa suwonyok geni. Akhire ngumpul dados setunggal teng ora-ora mahsyar. Carane ngimanno nek Allah iku bakale nangekno kabeh wong sing wis mati sawa niku padha kanu utawi yen to ana sapa mau tamak keburina iku sempat dikubur aughar kau mati kerem au ghaira dalika utaliyane dikubur mati kerem pokoke kabeh mboten enten sing keliwat. Lah cara wong Hindu nek mati diwobong asik dadi awu terus dibuak ring laut rumangsane wis ilang besok ora diklumpukno. Ha iku ora kalah karo cah cilik ndelok film mau. Nggih, wong omah sing meledak mau iso dibalekno ngono kok. Lah rumangsane wong Hindu anggere diwobong lembut mbok mbedula kaya apa nang donya besok wis ora ana apa-apa. Nah kok kepinuk. Andung bedane wong sing gaene mendem karo sing ora piye? Bedane wong sing maling karo sing kemalingan apa nek ngono? Sing diobong kok terus bar niku. Mboten enten. Titik. Wal mab'usu ta sing ditangekno besok huwa ainul badani
yaiku kahanane awak iki. Wa ainu hadzal badani yaiku kahanane awak iki. Mboten awak liya mboten. La misluhu dudu awak liya kang mirip karo hadzal badan mboten. Cuma mulai ngumpule teko ajbuz zanab. Ajbuz zanab iku balung brutu. Balung brutu iku diobong ndak bakal iso ajur. Lah besok manusa dirangke kewan mulai sangka balung brutu niku. Kelompokno kabeh urip malih. Sedaya peristiwa niku wau ijma'an kelawan mufakate ulama. Tegese ulama sedaya mufakat nek besok manusa iki ditangekno kabeh nganggo awak sing asli sing dienggo nek donya. Qala Allah Ta'ala za'ama alladhina kafaru an lan yub'atsu qul bala wa rabbi latub'atsun. Za'ama padha nyono alladzina sapa ngake kafaru kang padha kufur sapa ladina. Wong-wong kafir ku do nyono dong yakinno nek an sedune kelakuan layub asu ora bakal ditangekake meneh sapa wong-wong kafir. Wong kafir ku duwe keyakinan mati ya wis. Bali enung kaya mau. Bedane apa wong sing sregep nulung wong karo wong sing gening ngeplaki wong. Nek ora ditangekno. Ndungrana bedane ra? Bedane apa wong maling karo sing kemalingan. Nek ora ditangekno, ora dibales. Bedane apa wong sing napa? Sumindak jahat karo sing dijahati. Ya tetep ana bedane. Lah bedane iku diketokno badane ditangekno sangka alam barzah. Muhammad wong-wong kafir ku dong yakinno nek ndeke bakale dak ditangekno. Qul dawuh sira Muhammad, jawab Muhammad, bala iya ditangekno. Maksud ora ditangekno. Bala iya ditangekno wa rabbi demi pangeran ingsun latub'asunna yakti bakal ditangekno temen sira kabeh. Dados kabeh niku benjing ditangekake sangka alam barzakh. Wa syu'batus sabiatu tai cabange iman sing nomor 7 al imanu iku ngimanno bil qadari kelawan pestene Allah. Jadi Allah iku mestekno apa sing dipestekno? Kabeh makhluke Allah wis ditentokno dipestekno nanggone mangsa sing dak ana kawitane. Cuma terjadine perkara sing ditentokno lah niku ana kawitane. Jadi aja ampun ngantos bingung. Lho jare kodrat iku sipate Allah qadim, kok ana gunung lagi mbledos sesasi ndek ingi. Mongko qadim iku napa? Dak ana kawitane. Jare sipate kodrate Allah iku qadim, kok ndek ingi lagi ana wong mati, wong lahir. Lane cara mbah-mbah yai sifat kudrat iku duwe ta'alluq telu. Iku sing diarani suluhi qadim, qabdah, tanjizi hadis. Niku sekilas ngoten mawon. Mangke kersane mboten bingung. Dadi sing dak ana kawitane iku suluhine. Sing ana kawitane, sing ana waktune, ana kawitane, ana mangsane niku tanjizine. Tanjiziku realisasine sifat kodrate Allah. Iku ancen mbutuhno waktu. Mulane ora usah kaget sesuk to ndek ingi, to ndek ngenane ana wong mati, ana wong lara, ana wong lahir. Itu kabeh nganggo kudrate Allah. Hati ora ndek mben Kang. Ha nggih wong ling praktekno lagi are. Realisasine kudrat niku lagi. Ngimano kelawan kodok kodare Allah. Wonten setunggale waline Allah.
Kisah jalan-jalan golek nggon sing cocok dinggo mujahadah zikir saben dinane. Akhirnya entuk nggon enak rada dhuwur sithik, terus sebelah ngisore wonten kali banyune bening, kedunge nggih lumayan gede. Suwali niku mulai manggen teng panggonan niku, salat zikir. Sesuk kepengen nginguk-inguk ring jaba. Bareng nginguk-inguk ring kali ana wong umbah-umbah. Wong lanang tapi ngumpet tenggo wong wedok. Mbah-umbah. Terus sebelah ngisore neh ana wong mancing utawa njala mancing. Dingeti terus karo wali niku. Ana mbah-mbah sebelah sampinge ana wong njala mancing. Jang sedelok ana numpak jaran. Wong gagah pakaiane sutra. Wah. Gelangan emas. Ali-aline emas. Pedange dawane neni. Medun pakaiane dicopot terus adus. Duwike sekantong sing asale digawa ya diselehno. Bareng wis baratus munggah pakaiane dienggo, pedange digawa, numpak jaran, duwite sing sakantong mau lali. Bareng lali ora ngasek suwe balik. Andeke ora sempat ngerti nek ndek mau ana wong mancing. Retine ya sing mbah-mbah nok kedung iku mau, padahal sebelah kono ana wong mancing. Bareng balik duwite ra ana, wis ditinggal lunga. Mergo dintuk sing mancing mau. Mancing sekesu untuk wader loro mulai ana kantong disemplak mbek sikil krincing duit are. Langsung digawa digembol. Wah. Rantuk entuk wader ning ijole napa? Emas sekantong go mulih. Bareng sing duwe duit numpak jaran mau teko, karek sinten? Sing nok kono. Karek sing umbah-umbah ditakoni. Mau kowe roh nok kene ana duit nok kantong kari karo. Aja ngapusi, lho ancen ora roh re. Tapi kan kowe ra sing jipo. Oh gak. Lho nyatane ra ana lho sing nok kene kowe kok. Lah ya aku ya ora ngerti ra. Ngamuk terus digorok gulune sret mati. Wali niki meh gembor teko panggonan salate. Dimpet dakwani. Tapi dipikir terus ki Gusti Allah mau piye kok iso. Sing ra salah digorok mati, sing entuk duit mulih selamat. Meh gembor walimu. Wah kok gembor ora sida dadi wali. Wong ora kuat ngadepi kodok kodare Gusti. Akhirnya matur Gusti, kok tengah akal mboten nyandak ning kok jenengan gawe. Kekasihku, waliku, aku nek gawe apa-apa iku mesti ana sebab. Nggih, leres nggih. Jenengan diutang sebabnya napa? Sebabnya napa Bu nek diutang? Semangat diutang nggih? Duwe. Sebabnya apa? Sebabnya ya utang. Ana wong sirahe ngelu, sebabnya napa? Kurang turu, nggih. Ana wong tabrakan, sebabnya napa? Banderen ling numpak. Berarti wonten niku. Nggih Gusti, tapi akal kula mboten nyandak niku. Sing mboten salah digorok. Sing jipuk duwite aman selamat. Kowe kepengin roh dununge? Nggih ha. Sing numpak jaran pedange dawa iku mau perampok.
sedurunge ndek ring kali ngerampok, sing dirampok pakane sing mancing. Jadi duit mau duite sapa? Pakane sing mancing. Lah pakane dibunuh, dirampok, saiki duite tiba anake. Gathok ta ora? Nggih Gusti pas niku. Ayo aku ape mbok salahno. Lah lajeng sing umbah-umbah Gusti wong ora salah kok digorok. Nah, kekasihku sing umbah-umbah iku wong apik. Randi dosa kejaba siji. Sing urung tak ngapura. Isane di ngapura nek wong mau dianiaya wong. Dosane tak ngapura ngasih resik. Nah, dhek bareng digorok wong nek ora salah, mati wis randi dosa resik. Lah sing gorok iku dosane akeh. Ijen duwe ngamal apik siji sing urung tak wales. Lah dhek kafir ngene ijen ngamal apike entuk akhirat nuntut ganjaran dak ngrepotno malaikat. Mung ora ana jatah ganjaran kok ijen duwe ngamal apik nuntut sisan wah malaikat sepusing. Nggih. Lah akhire ndek nyembelih wong sing ora salah ndadekno enteke ngamal apike wong mau karek eleke. Lho ternyata nyambung kabeh, Pak. Dados kula jenengan iki kok apa mau diurut ngoten. Kowe ndek ingi apa sebabe kowe tiba kepleset. Dimana mergo seminggu sing ndek ingane kowe ngene. Kowe seminggu ndek ingane ngene diapusi wong mergo sing ngapusi wong mau asale ngene. Iki nek diurut terus munggah nyambung kabeh. Ora ana sing ora nyambung. Nggih. Ning kabeh mau pas karo kodok kodare Gusti Allah. Mulane kon iman kodok kodar iku penting sangat. Wong sing dak paham kodok kodar, ora iman kodok kodar nuwun sewu, gampang susah, gampang nyalahno wong liya, ora puas dengan tumindake wong liya, karyane wong liya, pintere wong liya, napa malih sugehe wong liya, tawaduke wong liya. Mergo dak roh kodok kodar, anane mung nyalahno wong, anane mung nek ana wong apik malah serik. Niku mergo diawali gak roh dateng kodok kodar nggih. Carane ngimano bi antak taklida kelawan yen to nekatno sirane anallaha taala sedune Allah taala aujada iku mujudna sapa Allah al asya'a ing segala sesuatu anggene Allah mujudna ala tibq lima ing atase nyocoki perkara sabaqo kawis ndisi ibi kelan ma ilmu apa ilmune Allah. Dadi napa mawon sing tercipta nang alam dunya niki persis karo sing dingelmoni Allah. Nggo cara manusa ngeten. Insinyur bangunan, umpama nggih. Wong nek insinyur, Pak, ajeng damel bangunan lantai 100 umpama. Tanahe 20 hektar. Setiap apa nggih kena krikil siji ae detail dicatet. Bangunan iki engko dhuwure semene, pasire entek semene, botone entek semene, semene entek semene, keramik entek semene, cete entek semene, nggih. Kocone entek semene, kayune entek semene, ngesek ukuran kamar, ukuran ambane kaca, tebale kaca. Niku detail kabeh nek uteke insinyur mau. Nggih. Begitu wis mulai dikerjakno, gedung pertama dadi persis karo sing nek uteke insinyur mau. Kacek sesenti ora kok. Nggih, dadi jenengan bayangno kaya insinyur ngono. Lah Allah apa sing mangke terjadi nang alam donya kuwabuhe niki pun teng ilmune Allah. Dak ana sing meleset senajan sithik. Mong nek insinyur iku ana kawitane ling angen-angen
Nek Allah ilmune qadim ora ana kawitane. Dadi apa mawon sing bakal diwujudno Allah utawa sing wis diwujudno Allah utawa sing durung diwujudno sing bakale wujud niku kabeh teng ilmune Allah. Cocok ora ana sing geseh senajan mung sithik. Niki jenenge diarani qadha qadar. Bareng wis tok wayahe pelaksanaan qadha qadar sing wis ditentokno, qadha iku putusan, qadar sing wis ditentokno. Kabeh ora ana sing keliwat senajan mung sithik. Jadi Allah gawe tengu sak donya iki ora bakal turah segelintir, ora bakal. Kurang segelintir ya ora bakal. Aja dianggep nek ana gunung meledos berarti wonge jane jeure bareng kurukan mati, mboten. Pancen si fulan niku jatahe mati tahun semene ana gunung meledos kurukan. Lah nek ora ngono berarti ana peristiwa sing di luar kontrole Allah. Akhirnya Allah jengene kepesa. Lah nek kepesa jengene duwe sifat karohah. Mongko Allah ora duwe sifat karohah, duwene sifat apa? Iradah, kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam, saterusé niku. Mulane fajami'u af'alil khalqi mongko tai sekabehane tumindake kabeh makhluk. Sekabehane tumindake kabeh makhluk. Bayangno, sekabehane tumindake kabeh makhluk. Berarti ya malaikat, jin, setan, manusa, kewan. Kewan sing jenengan roh rupane mergo gedhe kaya kebo sapi sateruse utawa saking cilike ngesek kula jenengan ra roh. Contone tengu, jumlahe nang donya ana pira, manggone nang ndi kabeh, sing lagi netes pira, sing lagi mondhak gedhe pira, sing wis dewasa pira, sing pacaran pira, sing ape ngendhok pira, wis kabeh total dak ana sing keliwat. Iku jenenge jami'u af'alil khalqi. Fajami'u af'alil khalqi mongko ta sekabehane pira-pira tumindake kabeh makhluk iku bitakdirillahi taala kelawan penentuane Allah taala. Nggih. Mulane nek wis do reti ngoten fayam bagi mongko sayogja harus lil insani kedue kabeh manusa apa sing yambagi ayardo yen to ridho puas nampa kelawan legane maneh sapa kabeh manusa kudu ridho bikul lima kelawan sekabehane perkara yajri kang lumaku bi kelawan ma al qada'u apa pestene Allah. Mulane qada qadar iku nggo nata ati ora kena nggo alasan. Bukae 10 tahun ora tuku tanah malah adol tanah. Ya ana bukae 10 tahun tuku imbo tanah ronggon ana. Lagi reti, oh kaya ngene qada qadare Gusti. Nggih pun Gusti wong pancen niki bagian sangka jenengan kula tampi kedah ngoten jenenge ridho marang apa sing dikodhok qadar dening Gusti Allah. Ayem-ayeme wong urip sing paham qadha qadar mampu nglaksanani. Nggih, reti qadha qadar tapi nek ra mampu nglaksanani ya susah wae. Mulane apa sebabe wali ra tau susah, ra tau bingung? Ala inna auliya Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Sebabnya napa? Roh qadha qadar. Nek kok ora ayem piye wong roh qadha qadar kok. Contoh niki contoh. Ana bocah ndelok wayang karo awor mbae, nggih. Jano kok arep miber nglangkai gunung 7 laut 7. Laut 7. Wah sing putune mentel wih diberno karo dalange wer nglangkai gunung 7 laut
Itu iku putune sok nang ngene melu nang ngene kok. Mbae dalange kok pinter. Dadi mbae roh dalange, putune roh wayange. Kula jenengan wong awam sing dirai duit, tukaran, diapusi, maling, nyolong. Wali sing dingeti Allah sing gawe wong maling, Allah sing gawe wong jujur, Allah sing gawe wong nakal. Dadi wali eruh Allah sing ngobahno, kula jenengan sing didelok sing diobahno. Main nek diapusi wong seri, nggih napa mboten? Nek wali kok diapusi wong ya ora iso seri. Wong sing dadekno wong iku ngapusi ku Allah sing ngobahno kok. Aku nek ora nrimo ora padha karo brontak karo Gusti Allah. Lha iku bedane. Paham kodok kodar kalih mboten. Kala sematen rumiyin wallahu a'lam. Wonten ingkang tanglet? Wonten mboten? Wonten Bu. Sampeyan tesih do melek ta tilem? Melek nggih. Monggo ra tanglet. Tanglet napa carane gawe pecel ta napa aku la iso. Bon mboten enten? Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kulli mi huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulim minal ahwali muqtahimi ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana waghfir lana ma madaya wasi'al karami. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Ya dzal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wa sallim. Allimna ma yanfa'una wanfa' lana ma 'allamtana warzuqna ilman nafi'a wa amalan salihan mutaqabbala. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabihi wasallama walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.